balai-balai menopo kanjeng yang sewe-sewe kalapatani pun ingin wayat adah waduno diniku lombo tenatur wuningo dateng jengandiko kanjeng yang ora dadi ngopo ya mung yang dikeparang kangge pun yang tak nyuwun periksa eneng ngopo kurupati mboten tanggu malih kulo badhe ngawontenaken pahargyan suko suko pari suko tondo syukuripun ingkang wayah pun kurupati dateng pangwasaning para dewa dene samangke sampun ical klilip ingkang sinandang selaminipun gesang dening pun Duryudana mila kabagyan ing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dateng pangwasaning dewa sarana ucap syukur ngawontenaken suko suko pari suko kawan dosa dalu kawan dosa dinten wonten ing negari Ngastina kosek sira putu prabu arep ngendikake nggone bakal ngaturake seneng-seneng rupian-rupian ana ing negara Ngastina tandha ucap syukur ing putu prabu marang pangwasaning para dewa la ene ngopo nggir kanjeng yang ana dawuh ngopo kurupati nadyan sedaya sami mestani benten kalian menapa ingkang kula gebeng mriku sumangga nanging tumrap kula kawontenan kados mekaten mriku mujudaken satunggiling kanugrahan kanugrahan sing kepiye mugi antatosna ing kawuningan nalika Pandhawa kawon sesukan dadu tumuntun manjing wonten telenging wana kamiyoko kalih welas warsa setunggal warsa umpetan kanjeng yang kula nampi pawarta ingkang damel bingah raos sing manah kula bilih dinten samangke Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana kamiyoko kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dhateng pangwasaning para Jawata sarana kula badhe ngawontenaken remen-remen wonten negari Ngastina Pandhawa mati kok malah kowe seneng-seneng iki janjane nalare piye? Coba pun yang tak takon marang Putu Prabu. Yen pancen neng kabar Pandhawa mati ana ing telenging wana Kamiyoko, kok Putu Prabu malah seneng-seneng, malah rupian-rupian. Saiki aku tak nyuwun periksa dasar ngopo? Dasar kula matun nggih mawon. Matun sing kepiye? Krono sedaya sami merestani bilih kula lan kawula kadang Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging tegesipun tasih tunggil sederek namung sumangganipun badhe mestani tumrap kula Pandhawa menika satru munggu ing cangklakan siji Pandhawa tekaning pati kowe malah seneng-seneng angka loro Pandhawa mbok anggap satru tumaping Kurawa mora aku tak takon karo Putu Prabu dasare apa dasaripun Pandhawa tansah ngucik ke Prabu ning Ngastina mila kula remen menawi Pandhawa dinten samangke dados tiyang biyek buangan kalih welas warsa tumuntun dados tiyang umpetan setunggal warsa menika adamel tentrem raos ing manahipun pun Duryudana langkung-langkung sampun wonten kabar bilih Pandhawa sampun pejah wonten telenging wana Kamiyoko menika andadosaken bingah raos ing manah kula tegesipun mboten badhe wonten tetiyang ingkang badhe angagru-agru angugrak-ugrak dhateng kawontenanipun Duryudana anggen kula dados narendra wonten negari Ngastina kanjeng yang ila jagat dewa patur jagat pangestu ngoro dadi yen upama tak pitung yen upama tak gelar tak gulung Pandhawa limbo anggap mungsuh mau mung perkara Pandhawa bakal ngucik ke Prabu Ngastina sira putu prabu kawatir yen Pandhawa njaluk negara Ngastina kasinggihan mekaten lah saiki aku tak takon upama Pandhawa njaluk negara Ngastina kuwi Ngastina iki darbeke sapa? Mriku kagunganipun Kanjeng Rama Dhestarastra. Sadurunge wong tuamu dadi ratu, sing dadi ratu ya kuwi anakku si Pandhu. Wong tuamu ki mengentuk titipan negara. Ning gandeng wong tuamu kuwi ngibarati kaya dene ngemut gula krasa legi moh nglepeh tumuli negara kalintirake marang panjenenganing Putu Prabu Kurupati. Saiki ngene, upama dijupuk benere pancen Pandhawa duwe kewajiban nyuwun negara Ngastina marang sira Putu Prabu Ngastina. Kuwi upama beneri. Nanging gandeng jagat saiki wis diwolak-walik, donya iki sing bener digawe ala, sing ala digawe bener. Mula nadyan Bisma kuwi ngandhakake beneri mesti dianggep luput, nanging akeh sing ngandhakake luput dianggep bener. Iki sing dumadi ning jagat saiki kaya ngene Kurupati. Inggih.
Terus aku saiki tak takon karo sira Putu Prabu. Pandhawa tekaning pati ingkang lumrah. Ingkang lara pake Pandhawa ning wana Kamyaka iki Putu Prabu sak Kurawamu. Pamrihmu pancen Pandhawa mbok ajab tekaning pati. Gandeng saiki Pandhawa wis tekaning pati, kowe tumuli suka-suka parisuka, rupyan-rupyan ana ing negara Ngastina. Kurupati wonten dawuh, wiwit sesukan dadu kae jane wis akeh para kawula, para punggawa, para nayaka ingkang padha ngrasani, ingkang padha nyacat nyengedo kelawan lenggahing Putu Prabu Kurupati. Nganti Pandhawa buang ana ing wana Kamyaka 12 taun mau, satenane akeh sing prihatin lelakon sing dumadya ning negara Ngastina. Lah kok dadi kaya mengkono? Keserakahanmu kebangeten Kurupati. Pandhawa bebodro negara Ngamarta, Pandhawa gawe negara Ngendraprasta kanthi tetes sing getih. Budidaya supaya iso mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kowe wis ngukup darbeing Pandhawa wujud negara Ngastina, ewadene kowe isih kurang, isih meri duweing Pandhawa Ngendraprasta mbok ukup sak jajane, sak isine, sak sugi-sugihe kok pek kabeh. Nganti Pandhawa dadi wong buangan, persasat kaya jalma wanang. Terus saiki aku tak takon karo kowe, upama Pandhawa iki ning alas Kamyaka kono uripe kepenak, uripe seneng, apa ya isih arep tok bebeda kesenenganing Pandhawa? Ya ngono apa piye? Joko Pitono, Joko Pitono. Lah kok dadi ana menungsa serakahe kaya kowe kuwi lho. Kebangeten nggonmu serakah. Ih, semoga nipun badhe mestani. Nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling kabagyan, tumrap kula satunggiling kabagyan bilih Pandhawa sampun pejah. Yo, saiki aku tak takon. Kanjeng Yang badhe nyuwun pirsa menapa? Sing ngabarke nek Pandhawa mati mau sapa? Coba. Aja mbok tutup-tutupi. Nayaka negari Ngastina, punggawa negari Ngastina, nayaka lan punggawa negara Ngastina iki mesti duwe jeneng. Mula sebutan sapa? Yen pancen engko menungsane sing ngandhake Pandhawa tekaning pati mau iso adu arep karo Bisma, tak takonane dasare apa iso ngandhake Pandhawa tekaning pati? Ih, wale-wale menapa? Sapa? Mboten sanes kejawi namung pampan Sengkune, larak tenan to. Sing umume iki sing bocor ki ban, aku iki kok cangkem. Suman kula wonten dawuh. Sengkune inggih kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngabarake yen Pandhawa tekaning pati? Ih, kasinggihan mekaten. Lah, saiki aku tak takon karo kowe, kowe jujur ya? Inggih. Ora ketang saploke urip ning alam padang kowe lagi jujur pisan iki karo Bisma ning jujuro, ku ngenteng-ngentengi dosamu. Inggih. Aku tak takon karo kowe buktine apa nek Pandhawa tekaning pati. Nalika semanten kula dipun utus supados angupyak papanipun Pandhawa wonten ing wana Kamyaka. Dumadakan wonten telenging wana. Pernahipun wonten tepining tlaga Dwita. Menika wonten rongkongan menungsa cacah 6 ingkang tinumpuk mboten tinata. Saged kula pesthekaken bilih menika kunarepanipun Pandhawa. Pandhawa pejah dipun mangsa para berkasaan jim setan miwah gandarwa ingkang pranyata papanipun mapan wonten tepining tlaga Dwita. Terus tumuli rongkongan menika kula kukup tulung aturaken dhateng sanesipun sinuwun Prabu Ngastina kinarya bukti bilih Pandhawa sampun pejah. Dadi sing tak nggo bukti ming rongkongan menungsa ingkang cacah 6 mau. Inggih. Aku tak takon karo kowe. Rongkongan mau isih wujud menungsa apa wis mung kali balung? Namung kantun balung tanpa sisa dagingipun. Malah balung menika sampun pating slebar mboten kanten-kantenan, tuwin tumuli kula tata mujudaken tiyang cacah 6. Menika tegesipun Pandhawa gangsal tuwin Dewi Waradrupati ingkang sampun pecah wonten telenging tlaga Dwita wonten telenging wana Kamyaka. Dadi sing tak aturake dening mau mung wujud balung. Kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh. Kowe tak kandhani. Dadi ratu kuwi siji kudu prayitna, loro duwe kasantosan, telu duwe rasa kamanungsan, papat duwe kepinteran utawa kawasisan. Lah iki,
neng kene iki suwijining ratu sing ora duwe kawasisan sarta kepinteran. Mula kowe gampang diblithuk dening wong-wong sak kiwa tengenmu. Liripun Paduka Kanjeng yang paring dawuh mekaten. Coba aku tak takon. Apa iso dititik rongkongan menungso cacah nem mau pancen rongkonganing Pandhawa? Mau merga saka nggone pinter sengkuni nggone matur kanthi basa ingkang mamet prana wekasan kowe percaya yen to Pandhawa tekaning pati ning telenging Tlaga Dewita. On diaturake bukti rongkongan menungso cacah nem. Lah rongkongan mau wis ora wujud menungso, mung wujud balung kok kowe percaya? Kok tumuli bakal nganakake rupian-rupian? Mbok ya ditanjihke dhisik. Yang perlu kami yoko diopiak tepung gelang kekalangan yang pancen Pandhawa surah ketemu tekesi pancen kuwi kunarpaning Pandhawa ning sapa ngerti kuwi kunarpane wong kang mapan ning telenging wana kami yoko mongko dudu Pandhawa ingkang tumuli mati ning tepining Tlaga Dewita. Urwati inggih paman kados pundi menawi kula kok menika tetep rongkonganipun Pandhawa paman saged mendika mekaten dasaripun menapa Dewi Wara Drupadi menika rongkonganipun piantun setri menika balungipun alit-alit. Inggih. Tumuli ngengongko kalih rongkonganipun Prabu Puntadewa menika nuwun sewu tinata racak sami kaliyan balungipun titah semantah. Ing ngengongko kalih menika rongkonganipun Raden Werkudara menika balungipun ageng-ageng. Dasaripun piyanipun digung aluhur godhek wok simbar jojo. Wasipun rongkongan menika sampun sak mangke sampun dados bukti bilih Pandhawa sampun pejah Paduka anak Prabu sampun ngantos menggalih babab ingkang boten saged ngaturaken buktinipun. Luwun nuwun sewu. Kula rencange mlebet wana Kamyaka menika totoh nyawa lungger. Kula ngaturaken rongkongan cacah nem kula boyong saking wana Kamyaka menika ugi totoh nyawa. Menapa Paduka anak Prabu Duryudana boten pitados kan menapa ingkang kula aturaken nggih. Kula nuwun sewu. Turta menika dados kabagyan panjenengan. Turta menika dados satunggiling kanugrahan tumraping anak Prabu Ngastina. Mataun-taun anggen Paduka anjangka pejahipun para Pandhawa. Sak menika sampun kasembatan kok panjenengan tumuli badhe luntur kapitadosanipun namung wonten satunggiling brahmana ingkang munjuk atur bilih Pandhawa tasih gesang wonten ing wana Kamyaka. Sak menika ngaten. Nuwun sewu, pandhita brahmana ingkang ngendikaken nek Pandhawa tasih gesang menika kula aturi ngaturaken buktinipun. Buktinipun menapa? Luwih iso dipercaya buktine Patih Sengkuni tinimbangane ming bukti swara ora ana wujud. Kusik, kusik. Sengkuni kusik. Kowe tak tuturi. Nadyan ming swara ning iki nganggo dasar. Dasaripun menapa? Wiwit kowe ngandhakake yen to Pandhawa sarta Pandhawa kalah ning Sukandadu lan kudu nglakoni tapa utawa dadi wong buangan ning 12 taunane wana Kamyaka. Aku ki blas ora kuwatir yen Pandhawa bakal kasangsaya uripe. Lho, sebabipun ngene. Pandhawa ki wiwit cilik kulina saba ngalas. Pandhawa ki wiwit cilik kulina prihatin kulina tapa brata. Apa to sababe Pandhawa kok kulina tapa brata? Apa to kok sababe Pandhawa ki kulina prihatin? Kowe tak kandhani ya Suman, kabeh mau merga saka nggonmu sengit karo para Pandhawa, wekasan Pandhawa karo Kurawa mbok bendhik-bendhike wiwit bocah. Nganti Pandhawa mapan ana ing telenging alas, mula ora aneh yen to Pandhawa wis lumrah sarta wis biasa yen to mapan ana ing telenging wana. Turta Pandhawa kuwi tumindake sarwa apik, mula sapa wae ingkang tepung karo Pandhawa mesti rumangsa keputangan budi karo putu-putuku Pandhawa. Klebu Pandhawa mapan ana ing wana Kamyaka. Pandhawa ora bakal mati ngelih. Pandhawa ora bakal mati kapiran sebab wana Kamyaka kuwi akeh para brahmana ingkang mapan telenging alas ingkang padha keputangan budi lawan para Pandhawa. Yen ngerti Pandhawa mapan ana ing telenging wana Kamyaka, mesti padha paring dedaharan kalawan para Pandhawa. Dadi Pandhawa ora bakal mati ning wana Kamyaka. Ngerti? Nggih. Angka loro nek Pandhawa mapan ana ing Karang Pradesan wong-wong desa kuwi padha keputangan budi kelawan para Pandhawa merga Pandhawa kulina gula wentah sarta nularke ngelmu-ngelmu ing bab tetanduran kelawan para among tani. Yen Pandhawa mapan ana ing telenging negara ratu sing mapan ana negara mau mesti keputangan budi karo para Pandhawa merga tanpa disengaja yen ora Werkudara ya Janaka mesti taotate gawe tentrem negara mau. Mula akeh negara sing padha keputangan budi karo para Pandhawa. Inggih.
Dadi upama kowe iki bakal ngukum Pandhawa arep tok jangka patine arep tok papanake menyang ngendi papan iki Pandhawa ora bakal tekaning pati. Ora bakal mati. Mula rongkongan menungso sing cacah 6 mau tumrap aku kleru. Siji kuwi ming wujud rongkongan balung ning ora iso dititik. Sopo to ingkang tekaning pati angka loro. Nek kowe ngitung Pandhawa mati kok rongkongane eneng 6 kuwi kowe iki wong goblok. Pancen. Lho kok pancen piye? Anu napa menika? Kula menika badhe nyuwun pirsa. Kula kok dipun sebut goblok. Pandhawa gangsal kalian Dewi Drupadi setunggal menika cacahipun 6. Ora 6. Ning ganepe ning 10. Lho gak sepuluh. Kula nuwun sewu, piantun gangsal tambah setunggal kok sedoyo menika menapa dipun mistik? Mistik dengkulmu mlocot kuwi. Pendhita kok jare bukan mistik. Nah rembukan mistik karo Durna. Apa to sababe wong ngandhake entuk Pandhawa kuwi upama mati kuwandane jangkep eneng 10 mergo ana ing swasana apa wae mbuh bungah, mbuh susah, mbuh bejo, mbuh cilaka, mbuh padhang, mbuh peteng, Pandhawa kuwi ora uwal sarta ora pisah kelawan ponokawan ya kuwi Semar Gareng Pitruk Bagong. Dadi upama Pandhawa tekaning pati ana ing telenge Wanakamyaka kuwi ganepe kuwandane ana 10 ora meng 6 mergo ponokawan mesti ora bakal adoh kalan para Pandhawa, ponokawan mesti ora bakal pisah kalau para Pandhawa. Dadi nek kowe ngandhake bangke ning Pandhawa ning 6 kuwi wong golek-golek kuwi sijining menungsa nayaka sing ning tetembungan golek pendhok supaya ketok. Men ketok ana ing pasuryaning Putu Prabu Duryudana, wekasan kowe diparingi ganjaran. Nek wis diparingi ganjaran, mecucu cangkemmu nggone mangan ganjaran nganti mucu-mucu ya ora. Pancen. Anu, menapa menika? Iki mboten kados mekaten menika. Namung sejatosipun kula menika ngaturaken menapa ingkang dados kasunyatan ingkang lumampah wonten telenging wana Kamiyaka. Saiki ngene wae, ora san dadak regejegan antaraning kowe karo Bisma ndak ora rampung-rampung. Mergo aku ngandhake kanthi dasar bebener, kowe ngandhake kanthi dasar ngeyel. Ngono wae. Inggih. Sapa sing kira-kira dadi bukti yen Pandhawa mati ning telenging wana Kamiyaka? Wonten. Sapa? Kakang Perembahan Durna. Kakang Durna mereka ingin ngertos kula ngrukupi mori. Rongkongan cacah 6 menika kala wau sinambi tawang-tawang tangis. Kuwi sing nangis kula. Mergi rumaos kecalan dhateng para Pandhawa. Dadi seksine Durna, nggih, seksinipun Kakang Perembahan Durna. Iya ta Kakang Durna. Sing ngendi Dik Pati? Nuwun sewu lho, sampeyan dadi seksi. Seksi bab napa? Seksi kula nemokke rongkongan Pandhawa cacah 6. Oh, gondok bleguduk. Swalu gembol sumaranti sumaranti hawalah hawalah kula nuwun sewu Dik Pati menawi panjenengan dangu kaliyan kula kula kadhawuhan dados seksi kula nyuwun pamuntun kula mboten saged ngaturaken jenyatanipun dados seksi menika awrat menapi klen tu anggenipun munjuk atur malah samangke kula badhe nampi pidana saking anak Prabu Duryudana ning sampeyan weruh to weruh pancen sampeyan ngukupi balung-balung oke banget ning kula ya ora ngrai to apa kuwi balung menungsa apa balung kidang apa balung celeng. Ning kula itung rak cacahe 6, pancen cacahe 6 mang gathuk-gathuke. Ning kula ya rada cubri ya ana sikil kok dawa cendhek. Mengko gek galuk menungsa dicampur balung celeng. Dadine sikile siji menungsa siji celeng. Gosik ta. Ah, sampean niku kok mirang-mirangke kula ta. Niku cetha rongkongan menungsa cacah 6. Nggih kula ngertos pancen diitung cacah 6 mangkur kupi lawon putih. Cacahe pancen 6. Ning apa ya? Nuwun sewu. Perkudara kok sirahe kaya mendonong cangkeme. Mengko gak sirah kidang. Kakang Durna. Pripun? Sampeyan wae ora pun nampa amplop ta? Sampun. Niku napa niku? Niku arta. Lho, kangge napa? Kangge tanda bukti bila panjenengan sampun dados saksi. Saksi menika kedah ngaturaken menapa ingkang sampun kula rembak kalian panjenengan. Oh, nuwun sewu dados menika kula sogokan to. Nggih. Nuwun sewu Dik Pati, amplop menika sampun kasih kula papanaken wonten ing sak nginggiling lemari. Menawi panjenengan badhe mendhet kula atri mendhet.
Nuwun sewu kula menika pendhita ora mendem dhuwit. Kula menika pendhita ora iso disogok dening Brana Picis. Lah kok sampean kok nyogok kula nganggo wujuding Brana Picis, Brana Arta, men supaya kula gelem dadi seksi. Mboten nggih, Pate, mboten. Durna. Kula menten dawuh panembahan. Ning kowe weruh. Kula sumerep. Nanging kula sampun matur ta duka menika raganipun Pandhawa. Menapa menika raganipun sinten kula mboten mangertos dhasar wujudipun namung kantun balung-balung nggih mawon. Lah saiki rak cetha. Yen ora iso digagapi perkara pati ning Pandhawa. Wis, Putu Prabu, wonten dawuh. Bapati ning Pandhawa ora usah mbatak mbok pikir. Saiki ngene. Rembukan api-apian bae. Sae atus pundi? Apa ora ana ceceke ngrasamu Putu Prabu? Nggone bakal sumusul marang Pura Pandhawa. Pandhawa diluwari nggone nampa pauku man 12 taun dadi wong buangan, 12 taun dadi umpetan. Kantinen gandengan tanganing Pandhawa bali marang negara Ngastina. Mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Ngendro Prasto sak jajane balen marang para-para Pandhawa. Sarta dijanji Pandhawa aja nganti njaluk negara Ngastina. Pandhawa ki wong sabar, putuku Pandhawa ki wong ikhlas. Yen Putu Prabu kersa paring pangandikan kaya ngono, mesine Pandhawa ora bakal ngucik ke prabone Ngastina. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun pangandikanipun Eyang. Badhe kula petang wonten manahipun ingkang wayahi Ngastina. Kula Prabu Karna wonten dawuh Yai. Kula Prabu paring dawuh menapa? Nun sewu. Geger madyaning Datulaya lerek ing pirembagan dinten sak mangke menika namung perkawis nembak para Pandhawa. Para Pandhawa ing dipun perembak. Tumrap kula ngaten kemawon cekak aos. Pandhawa sampun pejah menika kleresan nanging mawi Pandhawa menika tasih gesang utawi tasih sugeng wonten ing telenging wana Kamiyaka. Nun rampunten. Karena menika dapuanipun Senopati menapa mawi ayemipun Kakang Yai Prabu Duryudana menika menawi Pandhawa sampun pejah tumuli dinten sak mangke menapa dipun parangaken kula ingkang badhe ngopyak wana Kamiyaka nek Pandhawa wis tekaning mati nggih syukur ning nek Pandhawa isih urip kelilanana kula ingkang badhe nugel janganipun Pandhawa gangsal cacahipun Yai nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujaring wayang garten warju jareng wangerca nginango durung abangi durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba pyak ngarsa tamping wuriya siban bonamu apa to kang dadi tarunane kula rumancan metu seorang kang gajah medhun saka wandilan kejawi wonten satu giling nalindra gagah pideksa saking laladan telatah sabrang ingkang wantun mancat poncone diminggah Datulaya miyak kang samya sumeh mamangro bareng karo kawula iki kanca pihak pihak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan pamanario wonten dawuh nggir dari kantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kanjeng Koko Prabu Ngawungga menika wonten satunggiling nalindra nitik busananipun menapa menika tasih sumitranipun paman Pulosa Jenar nggir nadyan ingkang abdi kepatihan nembi sepisan menika ngawuningani dhateng nalindra ingkang katemben rawuh mugi katimbalana menapa wigatosipun nggir saha nalindra saking pundi sinten jejulukipun Paman Pulosa Jenar kula trilenggah ing langkung prayogi kula nom sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan Kisanak aja kinula ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira iku nalindra saka ngendi lan sapa jejuluke Uyeh jagat Dewa Batur ya jagat Pangesunggara. Wah. Kagiyat ora sing manahipun ingkang abdi, Sinuwun. Dene paduka tangguh dhateng jasad kula. Menawi paduka miji dhateng abdi awon tanpa warni. Kula menika ugi mbawahaken satunggiling praja. Yen ngono sira iku Nalindra iki kasinggihan. Nalindra saka ngendi? Wingking saking negaring Trigarta. Wing mburi saka negaring Trigarta. Iye, Trigarta. Nami kula Prabu Susarman. Iye Prabu Susarma. Prabu Susarman, ya Prabu Susarma. Nun. Nun sewu, menapa kula sampun sowan ngersanipun nata ing Ngastina ingkang juluk Prabu Duryudana? Ora ana lur ingsun ingkang renggah ana ing negara Ngastina. Jejuluk Prabu Duryudana. Waladalah. Wah, menawi mekaten mboten lepat. Anggen kula kedarang-darang. Wonten ing nuswa Jawi ngupai di wonten pundi lenggahipun nata Ngastina Prabu Duryudana.
Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ngastina. Mboten kinten babar pisan. Jebul pinanggihipun pawarta ingkang kula tampi mriku mboten namung kandhek wonten ing pekabaran, nanging kababar dados kasunyatan. Lirik kepiye? Tiang sak jagat menika sami kebrebegen ngumandangi negari Ngastina. Tiang sak donya menika sami kewawogen dhateng ngumandangipun negari Ngastina. Ya praja ingkang agung, ya praja ingkang ageng, ya praja ingkang ayom, ya negara ingkang ayem. Jebul pinanggihipun sareng kula dumugi wonten negari Ngastina, kabar menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran, nanging jebul wonten kasunyatanipun. Negari Ngastina menika negari ingkang ageng, tur inggih agung. Ketitik kekuwungipun sumundul ngawiyat ngantos kula menika piyambak gumun dhateng kawontenan negari Ngastina. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mengkono nggonmu ngalembono marang prajan ingsun. Iki menika mboten kok perkawis ngalembono nanging kasunyatan diwaji kasunyatan. Yo Prabu Susarma. Nuwun sewu. Ingkang sinebut negari ageng menika wiyar jajanipun. Ing sinebut negari agung menika negari ingkang Kuncoro Hanjayeng Bawana. Ingkang sinebut negari ayom menika negari ingkang boten nate ketekan mengsah. Negari ayem menika kawulanipun sami gesang tentrem nir ing Sambikala. Sedaya kacakep wonten negari Ngastina. Wah, mboten omong-omong. Menawi para kawula, para naik para kanayoko negari Ngastina menika ketingal gesangipun sami tentrem ngumandang asmanipun negari Ngastina ngantos dumugi negari kula. Sedaya kawula kula menika sami ngraosi sami ngondo dhateng negari Ngastina. Sareng kula nyatakaken sowan wonten ing mriki jebul pinanggihipun sedaya menika kula wau nyata. Yo panjen bener kaya mengkono. Nggih. Monggo sak ngertos kula lho diwaji sak ngertos kula. Negari ingkang ageng piyambak menika mboten sanes ingkang dipun lenggahi dening Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati inggih menika negari Wirata. Sinten ingkang mboten tepang kaliyan negari Wirata? Dasari negara gedhe tur nalendranipun menika jejulipun Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati. Mila tiyang sak donya menika sampun sami priksa dhateng negari ing Wirata. Kathah ingkang samya aben regejegan rembak perkawis Ngastina lan Wirata. Sopo sing ngadur kejegan babakan pirembugan? Para kawula menika. Kula asring midhangetaken raosanipun para kawula. Malah mboten namung para kawula, nanging sedaya para prajurit negari kula menika kathah ingkang sami aben rembak. Wonten ingkang sami mestani negari sing gedhe dhewe iki negara Ngastina. Wonten ingkang sami mestani negara sing gedhe dhewe menika negari Wirata. Nyuwun sewu. Nadha namung pirembakan ingkang sepele kados mengaten menika, lah kok tuwuh petangan kula. Tuwa petangan kula sepatut sambuktekaken negari Wirata lan negari Ngastina, nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngastina. Bloko Suta kula mboten badhean junjung dhateng Jengandika, miwah kula menika mboten setunggiling tiyang ingkang bebasanipun golek pendhok supaya ketok menika mboten. Kanthi srana kula ngalembono dhateng negari Ngastina amargi wonten ngajenganipun Sinom Prabu Duryudana menika mboten. Ning negari Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngastina. Menika istu. Mergi kula apal kaliyan negari Wirata. Mengguno Prabu Susarma niki. Agung negari Ngastina, tasih ageng negari Ngastina, tasih ayom tuwin ayem negari Ngastina. Nanging kula nuwun sewu. Pangertosanipun para kawula menika mboten saged. Mboten saged dipun ewahi, tetep sami mestani yen Ngastina karo Wirata menika imbanipun irib-iriban dinga pilya. Sinuwun. Upami lho menika, menika namung upami. Menawi Susarman menika dados nalindra negari Ngastina, upami kula menika sing dadi ratu teng negara Ngastina, kula menika mboten seneng nek negara kula menika dipun tanding-tandingke. Kula mboten remen nek negara kula niku dibanding-banding karo negara liya. Menika menawi kula. Menawi cara kula negari kula dipun tanding-tandingaken kaliyan negari sanes, negari ingkang kinarya tandingan negari kula menika kala wau kula bedah. Kula bedah. Negara kula rebut, ratune tak bondo, putrine tak boyong. Nuwun sewu. Mboten menawa menika tumindak ingkang mboten sae mboten, nanging pranataning praja kewajibaning nalindra menika sampun mestani dadi ratu kuwi kudu wani bedah negara mboyong putri menika dados nalindra. Mergi negari menika mbetahaken jajan, negari menika mbetahaken jajan. Menawi Jengandika Gusti kula ingkang sinuwun menika kersa, kula nuwun sewu lho. Kersa bedah negari Wirata.
menika kulunun sewu ngestina dipun dadosaken setunggal kanan wirata menika persasat sinten ingkang mantun anyameni ngembari negari ngestina mboten badhe wonten menawi cara kula kados mekaten menawi tasih wonten petangan penggalih paduka apa ya iso wong ngestina bedah negara wirata dinten sak mangke kasembadan mergi menapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun dereng ngawuningane tuwin dereng midhangetaken pekabaran sing kepiye negari wirata rumiyin pancen negari ingkang digdaya nalindranipun digdaya langkung-langkung senopatinipun kalih Patih Kencana rupa-rupa Kencana lan Raja Mala menika pepethinganing para satriya mantasaning para senopati mboten wonten ingkang wantun kalian pun Patih Kencana rupa lan rupa Kencana menapa dene Raja Mala nanging dumugi sak mangke menika pepatih kalih utawi senopati wirata menika sampun pejah Kencana rupa-rupa Kencana Raja Mala sampun mati tegesipun wirata menika sampun mboten gadahi kekiatan menapa-menapa Wirata wis ora duwe kekuatan menapa-menapa tur dasare ratune wis tuwa bebasan kerot tanpa untu wujudaken satunggiling sardula ingkang sampun boten kagungan siung tegesipun sampun boten ndarbeni kekiatan menapa-menapa mila menawi Gusti kula menika wonten krentek tuwin wonten niat badhe ambedah negari Wirata dinten sakmangke menika wonten kaludangan ingkang prayogi lire piye ana kaludangan sing prayoga Krono anggen kula tansah kesengsem kaliyan negari Ngastina, mila kula remen menawi kula menika saged mbantu negari Ngastina menika dados negari ingkang ageng tuwin agung piyambak sak jagat menika. Carane, menawi paduka kersa anggepuk negari Wirata, kula sak wadyabala sagah angrincangi. Kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata saking ngajeng, paduka sak wadyabala anggepuk negari Wirata saking wingking, ngajeng dipun gulung. Wingking dipun gulung kula kinten mboten ngantos suruping surya mangke Wirata sampun wonten panguwasipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro pan wonten dawuh miturut pemanggipun paman Ploso Jenar menapa paman Matuk kalian menapa dipun aturaken Prabu Susarman ila dalah menawi kula cocok nggih cocok kula rumajeng lan kula condong Nalindra menika kedah bedah negara mboyong putri bondo Nalindra menika sampun dados kewajibanipun setunggiling Nalindra mila menawi wonten kaludangan kados mekaten menika kedah dipun caaken Rai ngaten kula sarujuk kalian pemanggipun Prabu Susarman menika kula cocok Kanjeng Yang ana dawuh apa putu kados pundi pemanggipun Kanjeng Yang Bisma lho apa sing diaturake Susarman iki bener kewajibaning ratu kuwi kudu wani ngelar jajahan nanging ana pernatan ingkang kudu dilakoni pernatan menapa aja disenggo wong Ngastina kuwi wong jireh getih wedi mati ngaturno layang penantang karo yang nguwing Wirata ya kuwi Sidur Gandana aturono layang penantang dimen Wirata toto samapta ing gati sawiga ing diri nggone bakal anapaki kelawan lakuning perjurit Ngastina Pawan Arya wonten dawuh kedah mawi layang penantang lho wong arep perang kok layang-layangan kaya wong Kangsen tumrap kula mboten sah nganggo layang penantang gunane apa nggunakake layang penantang nek malah mangke Kurawa kawon kalian tiang Wirata rak malah mirang-mirangaken. Kaludangan mekaten menika dipun ginakaken rasa gunake layang penantang sing baku wadyabala Ngastina gepuk perang negara ing Wirata. Menawi Wirata mboten samapta ing gati sawiga ing diri, gampil anggenipun ngasoraken prajurit negari Wirata, gampil anggenipun badhe ambonto Nalindra ing Wirata nggih anak Prabu Ngastina. Prabu Susarman wonten dawuh sinuhun. Iku pertikelmu tak tampa. Dipun tampi. Yo. Wah, matur sembah nuwun. Bombong raos sing manah kula menika anggen kula ngaturaken krana kula menika sangat tresna kaliyan negari Ngastina. Mila dinten sakmangke ngantos kula rencangi kula menika wantun natahaken wadyabala prajurit pinten-pinten ae ingkang sampun kula samektakaken supados sambantu anggen paduka badhe ambedah negari Wirata. Yo, yen pancen ngono aja mung kandhek ana ing pangucap. Sira sawadyabala gepuka saka ngarep ingsun lan sawadyabala bakal gecak perang negara Wirata saka mburi matur sembah nuwun sinuwun
Mulai tulung mekaten lajeng kulahan nenggo dawuh paduka matur jopo ketamno para wadyapa lamusuh nagara ing Trikarta. Lho niki. Menawi tulung mekaten prastawa dawuh paduka Gusti kula sanata ing Istana Prabu Duryudana. Kula nyuwun pamit nyametaken para wadyapa sing ati-ati aja kaya bocah cilik matur sembah nuwun diwaji. Kurawati, wonten timbalan. Aku ya matuk pun yang wis matur yen to gathuk kelawan tembungmu ngono bakal ngelar jajan bedah wirata. Nanging ana pernatan ingkang mbok terjak babakan layang penantang. Layang penantang boten perlu kula aturaken Kanjeng Hyang Wirata. Pulo kula ginakaken layang penantang menawi ngantos sak mangke kula sak wadyabala kawon. Perkara kalah karo menang kuwi wis dadi hitungane wong perang. Wong perang kuwi hitungane mung werna loro, menang apa kalah. Kuwi wae cukup. Nah yen to sira putu Prabu ra nggunakake layang penantang tegese ya sing gedhe pangapuramu Bisma ora bakal mangkat. Sarta ora bakal gelem dadi senopati ning putu Prabu Ngastina. Kanjeng Hyang boten kersa dados senopati. Paripaksa aku ra gelem yen to ra nggunakake layang penantang. Menawi ngaten badhe kula aturaken dhateng utawi kula badhe biwarakaken dhateng sanggaring para nayaka punggawa wong salawangsul kula menika midhanget Kanjeng Hyang paring pangandikan Kurupati Ngastina kuwi bumi kelahiranku, Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Kula tresnaku kalawan Ngastina nganti mati. Aku ora gelem yen to Ngastina kuwi dadi praja sing ora kuncara. Aku bakal depani negara Ngastina yen pancen Ngastina ana parang muka ing bakal gawe geger negara Ngastina. Kula nyuwun pamunten. Pangandika panjenengan ingkang sampun kados mekaten menika kala wau lajeng leresipun wonten pundi kula nyuwun pirsa. Menawi Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh mekaten menika kala wau lajeng kasunyatanipun wonten pundi? Menapa badhe dipun pestani? Satu giling brahmana ngetal kondo ingkang kondang kawenang-wenang. Jebul pinanggihipun namung saged paring pangandikan ning ora iso nglakoni. Menapa panjenengan boten badhe lingsem? Menapa panjenengan boten badhe wirang? Ngawuni ngani tuwuh nenget dhateng pangandika-pangandika panjenengan kados mekaten menika. Kanjeng Hyang wis Kurupati wis. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngora ya aku tak mangkat perang. Nanging aku aja mbok peksa ngasta Gandewa utawa ngliga Bedhama baripun Kanjeng Hyang. Aku tak nyawang kridhane senopati Ngastina wae. Yen upama mengko ketemper yudane sarta kalah mungsuh senopati Wirata pun yang dadekno senopati panutup utawa senopati pamungkas. Nggih, kula semanggaken. Kula borongaken paduka Kanjeng Hyang. Waton Kanjeng Hyang kersa tedhak wonten ing peperangan kula sampun marem. Bawa duno. Wonten dawa. Panjenengan menika pandhita wonten Alindra paring pangandikan kok ndungkluk wae. Balesi SMS, nggih. Ora edan kuwi. Ana pandhita kok balesi SMS. Ah, satama bingung nggih, Pate. Takon kunci lawang. Oh. Kula kake nggih sepatu. Mongko sepatune mbokne ayo wis ora. Iso kepengkas satama. Nggih. Bapa Duno. Wonten dawuh nggih. Bidal mboten. Bidal. Temtu kula bidal. Nendi? Lho, Dharma Wisata ta? Oh. Perang teng Wirata. Oh, perang to? Nggih. Iki nggih sampun gatelen tangan kula. Kedang ngramasi apa-apa sangane Senopati Wirata. Wirata. Iya, kula sumanggaken matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Mesinipun mboten perlu dipun tanting kula badhe madeg ngajeng piyambak Yai. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang mekaten latosaken marem raos sing manahipun ingkang putra Ngastina inggih wayah Ngastina pun Duryudana. Pawon wonten dawuh. Kadang-kadang kula prasata Kurawa kinan samapta ingkang disawiging diri badhe napaki perang ageng wonten Wirata. Ngestaken dawuh. Laturi nyawisaken titihan kula Gajah Kyai Pamuk. Kula piyambak menawi dados
cucuy ngajurit madeg Senopati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kartomarmu, wonten timbalan kadhawuh sinuwun. Kadang-kadang ingsun kabeh kinen budal lumarapun ing negara Wirata. Yen pancen Wirata iso dibedah dening kadangmu ya panjenengan ingsun, apa ora jeneng saya muncer negara Ngastina. Saya kondang kumandang kadangmu tuwa ing Ngastina. I, kok ora, Bu? Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat namung estu padha babar pisan budal kang padha sebo. Ingsun kundur kedhaton kawula nuwun. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja ya bocah cilik Kartomarmo. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ingkang abdi pun togok cemadung dawuh katingalipun pasuryanipun kok remen sanget. Bingar pasuryanipun sasampunipun medal saking negari Ngastina. Kepareng Mbah Barana ingkang abdi pun satugara sinuwun togok wonten timbalan bilung. Wonten dawuh. Prajurit iki wonten timbalan sinuwun. Iki wonten timbalan. Waktu dina iki bakal kelakon penjangkaku. Gonggong dituwuh males lara wirang. Rasa wirangku duk neleku aku ngayonake Dewi Utari. Isih ana Patih Kencaka rupa lan rupa kenca apa dene Raja Mala. Nalika semana aku dierang-erang karo Ratu Wirata kang aran Durgandana. Nganti isin semprene ora bakal ilang selawase urip. Mula wektu dina iki nggonku nyuwun pambyantuning nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Ingkang tak ojok-ojoki supaya mbedah negara Wita wis kelakon, Gong. Nyuwun pangapunten. Bedah negara Wirata kersanipun aku nalika semana kanthi pawadan negara sing jembar dhewe kuwi ming loro Wirata karo Ngastina. Mula gandeng nata ing Ngastina Prabu Duryudana kuwi nuwun sewu nadyan wujuding nalindra nanging gampang diblithuk penggalihe. Mula aku tumuli matur apa ora duwe krentek nata Ngastina bakal bedah negara Wirata yen Ngastina lan Wirata dadi siji. Wirata iso ditetulake dening Ratu Ngastina, tegese Ngastina dadi nagara ingkang gedhe dhewe ingkang ora ana ingkang madani marang kahananing negara Ngastina. Jebul atur king kaya mengkono mau didahar dening Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Terus dina samengko aku ngaturake dharma bektiku lawan Nalindra Ngastina. Aku ing bakal gecak perang negara Wirata saka ngarep dening Ratu Ngastina sak wadya balane ngepuk perang negara Wirata saka mburi. Gok kanthi cara mengkono pengajapku nggonku bakal gawe wiranging ratu ing Wirata Prabu Durgandana bakal kasembadan. Yung. Dadi sampeyan niku ngibarate nabok nyilih tangan. Kena diupamake kaya mengkono. Nuwun sewu, napa sampeyan boten wirang? Napa sampeyan boten isin ing ngatasé Nalindra Trigarta menika Nalindra Kondang? Mung kepengin nuwun sewu ngasorake negari Wirata kemawon panjenengan dadak nyuwun tulung kalian Nalindra Ngastina. Terutama malih kula tak matur kalih panjenengan. Yo piye? Upama niki mengkeh Wirata bedah kukupane mboten teng sampeyan ning kukupane teng negara Ngastina. Aku ora peduli. Aku ora niat kukup negara Wirata. Sing baku aku iso ngirang-irang karo Ratu Wirata. Oh, pancen niate kaya ngoten. Yo. Nggih monggo mawon. Ning niki mengke menapa mboten gawe kisruh napa mboten bakal gawe regejegan antawisipun Trigarta lan Ngastina. Tegese piye? Menawi ngantos Wirata bedah, tentu namung badhe damel rebutan panguwaos Wirata sinten ingkang nguwasani. Jering keng gecak perang negari Wirata menika kalih negari, inggih menika Trigarta lan Ngastina. Nyuwun pangapunten Gusti. Menawi mboten dipun rembak wit sakniki mengke malah mboten prayoga kedadeyanipun. Aku wis kandha karo kowe, Gong. Nadan aku diparingi sapro 32 saka negara Wirata. Upama negara Wirata iki engko bedah, aku wis trima. Pengajapku ora ngukup negara Wirata, nanging mung bakal gawe wiranging Ratu Wirata. Oh, ya wis ben beda, Kang. Ha iya. Niate pancen ora bedah negara Mboyong Putri, nanging pancen mung gawe kepengin gawe wiranging Ratu Wirata. Nggih, monggo mawon nek kersanipun kados mekaten. Mula Kang Sangka kuwi togok wonten dawuh. Kritna para wadyabala. Kabeh aja didhawuhi supaya bali marang Trigarta nanging supaya lumarap ana ing negara Wirata. Nggih. Aku dhewe ing bakal dicucuki ngajurit. Lur nggih, ngestakaken dawuh. Wis krungu tolong. Wis dibudhalake para wadyabala. Ayo rantak-rantak budhal marang negara ing Wirata. Bocah temenggungan wonten timbalan. Aja ning kencicir kabeh krit lampet brungkat kimpul gajah gelar Singabaro.
Wadyabala Trikarta dipudhalake niki ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun Wadyabala bincang menapa ora ketang sambung obrol cara ingkang mangkat dina iki niki ngestaken dawuh sinuwun sembahan kula. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Abdi kaputren, abdi Ningsih Utari anakku wadon kang aran Salindri kuwi apa pancen kepara nyata? Sira Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ngilodune dumawaing tawang towang sinuwun. Apan kalersan mekaten kula ingkang abdi pun Salindri abdinipun ingkang putra Gusti Ayu Dewi Utari sinuwun Prabu. Wila dalah. Ora nyono babar pisan jebul si Utari duwe abdi ingkang pasuryane kaya kowe Salindri. Goning sun dadi nalindra negara Wirata kuwi paribasan wis setaunan. Nanging nembe iki aku sumurup sarta ngawruhi abdi dalem kedhatoning Wirata abdining anakku si Utari kang aran Salindri. Ora jeneng mukal lamun kabeh padha ngrasani sarta ngondo kelawan kahananmu Salindri jebul tinemune. Saka pangiraku putraku kuwi wis ayu ayuning wong wadon ning Wirata. Nanging upama katandhingake kelawan sira yento besus ngadi busono ngadi saliro mesti wae luwih ayu kowe tinimbang atmajaku si Utari. Ning jejermu abdi dikaya ngapa wae tetep minangka abdi ning si Utari lan ora jeneng mokal lamun adiku sakloron kenca rupa-rupa kenca kabeh padha gandrung kelawan pasuryanmu. Ya pancen pranyata kowe kuwi ayu sulistya ngewarna nanging gandeng patine anak adikku sakloron kencaka rupa lan rupa kenca mau mergo saka ya kuwi bojomu kang asipat Gandarwa. Ora jeneng nama mokal yen to bojomu ingkang saktemene kudu nampa paukuman saka negara Wirata nanging ora bakal ana kelakone. Pranatan hukum negara Wirata ganjar paukuman kelawan bojomu kang asipat Gandarwa mau. Mula kabeh keluputan ingkang sinandhang dening bojomu mau kabeh sira Salindri ingkang kudu nanggung. Sinuwun upami kedah mekaten lampan ingkang kula sandhang kula mboten badhe selak. Jernyatanipun menika sampun dumados miturut pranatan hukum negara ing Wirata. Gandeng kowe ingkang ngajalari sedaning adiku sakloron mula ora ana paukuman ingkang pantes. Kanggo sira Salindri kejaba mung hukum pati. Ingkang saktemene panjenengan ingsun wis ndhawahake hukum pidana pati kelawan Salindri. Nanging mergo saka penangisi anakku wadon ya kuwi si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira. Nggonmu wis bisa baut sarta pinter ladi kelawan majaku. Wekasan panyuwune anakku tak udaneni tegese panyuwune anakku tak lulusake saka hukum pati ingkang bakal mbok sandhang. Dina samengko dumawaing paukuman ya kuwi hukum tundung tegese Salindri ora kena mapan sabet sapon negara ing Wirata. Wiwit dina iki kowe kudu lunga saka kedhatonan Wirata lan ora kena ketok ana wengkon tapel wates negara ing Wirata. Salindri nadyan kagiyat raos sing manah kula. Ya dene mesti ning manah namung badhe nampi dhateng sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Nanging mugi dados ning kawuningan diwaji. Ya piye? Gandheng kula menika kejawi suwita dhateng Gusti Ayu Dewi Utari. Kula menika ugi nggadahi samben sadyan lisah wangi dateng rincang-rincang sabaraan kula mongko kathah sambutan lisah ingkang sampun dipun lampahi dening rincang-rincang kula mongko dereng saged anglunasi. Mila wonten suka lilaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun maringi nah sawetawis dateng kula wektu inggih kasinggihan mekaten. Pirang dino, pirang sasi, munggahi pirang taun. Mboten badhe ngancik candra miwah warsa. Namung mbok menawi
Kula nuwun sewu namung sekedhap kemawon diwaji supados kula saged ananggih dhateng sambutanipun rencang-rencang kula ingkang sami mapan wonten ing negari Wirata. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Yo. Yen to pancen kaya mengkono, jeneng ingsun kudu nglunggi marang Bawalaksana. Yen to sira kuwi dudu abdining Si Utari, mesti wae ingsun ora bakal menehi nah kelawan sira Salindri, nanging gandeng kowe kuwi abdining Si Utari. Mula yen to kowe nyuwun wektu kelawan panjenengan ingsun bakal tak paringi. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging samangka yen wis tempu ing gawe sarta wis rampung nggonmu nagih lawan kanca-kancamu ing mapan ana negara Wirata, tak jaluk kanthi banget aja nganti panjenengan ingsun weruh kelawan sira Salindri. Kowe kudu lunga saka negara Wirata, lan yen to nganti aku weruh marang kahananmu isih mapan ana negara Wirata, aja takon dosa. Hukum tundung mau bakal tak unggahake dadi hukum pati. Inggih ngestaken dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kanggo wonten timbalane ngadhawuh sinuwun. Gandeng sira kuwi ming lurah pasar, mongko tak caketake. Nggonmu baut pinter ulah sesukan dadu. Mula gandeng nggonku ngadil kalawan Si Salindri ki mau wis paripurna mula ayo. Ladenono panjenengan ingsun nggone ulah sesukan dadu ingkang pranyata dadi pekaremaning nalindring Wirata. Sinuwun semban kula. Gusti kula ingkang sinuwun, Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono. Mboten nama kula wantun handuwa dhateng kepareng paduka nalindring Wirata, namung mugi andadosna ing kawuningan. Menapa mboten langkung sae menawi cinupet semanten anggen paduka anggadhahi pekareman sesukan dadu. Kejawi menika dados laranganing negari, kacina sampun kathah lupiya ingkang sampun kelampah. Menawi kereming sesukan dadu menika tanwandi badhe njlomprongaken paduka wonten juranging kasangsaran. Lupiya ingkang sampun kelampah marambah makaping kaping sinuwun. Kula aturi ngemuti dhateng lampahipun Prabu Nala tuwin Dewi Damayanti ingkang kareming olah sesukan dadu wekasan kampung sedaya bondo donya tumiyah negarinipun. Satemah Prabu Nala lan Dewi Damayanti dados tiyang jalmawanan mapan wonten telenging wana. Langkung-langkung ingkang nembe kelampah kemawon. Inggih menika lampahipun para Pandhawa anggenipun ladi dhateng kadhangipun sepuh ing olah sesukan dadu. Wekasan negarinipun kamprung sak bondo donyanipun, malah sak mangke sampun boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun para Pandhawa ingkang nampi paukuman kalih welas warsa wonten ing telenging wana Kamiyaka. Mila ingkang saking menika diweji, mboten nama kula badhe anduwa dhateng pekareman paduka Gusti kula Sanata Prabu Durgandana. Nanging awon menapa menawi kawiwitan dinten sak mangke paduka pareng anyupet anggen paduka anggadhahi pekareman olah sesukan dadu sampun ngantos sak mangke paduka anulat dhateng lelampahanipun Prabu Nala miwah para Pandhawa sinuwun sinuwun Prabu Matswapati. Jagat paisane ngubotor wayah pura jagat. Kanggo wonten timbalane ngadhawuh ingkang satemene kuwi ora pantes mapan ana negara Wirata, ning nggonmu pinter olah sesukan dadu wekasan sira tak caketake lawan panjenengan ingsun. Ora ora kowe tak unggahake derajatmu kuwi ora, nanging mung mergo pengin olah sesukan dadu karo Kangko ya kuwi lurah pasar. Nanging bareng rumangsa ndak caketake lungguhmu ning ngersaning nata ing Wirata. Lah kok jebul gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe ngias marang nalindring Wirata, kowe wani mulang karo Ratu Wirata. Kowe ora krasa, kowe ora rumangsan yen to derajatmu ki ping lurah pasar. Kanggo pintra njara langit kowe ora menang karo nalindring Wirata Prabu Durgandana. Mun aja pisan-pisan kowe ngandani karo Ratu Wirata, yen nganti mbok ambali aja klakon dosa. Aku ora bakal wigih ringa-ringa ngilangi cagaing sirahmu, Kangko. Eh, biak, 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 biak. Nirbito di kasinggihan mekaten diwaji melayu-melayu tanpa timbalan munggah
oning pendopo negara ing pira tuwa ning apa? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono. Nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negara ing pira tuwa mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten datengipun barisan ingkang bersasat kadialun kegulungan lampahipun. Tumuli kula waspaosaken sinuwun mugi dados ing kawiningan. Gendera ingkang ginambar wonten barisan menika kala wau mboten sanes menawi kejawi namung barisan saking negaring Trigarta ingkang kapandhikan Prabu Susarman sedaya manguwuh-uwuh nedhi ambedah negaring Wirata nedhi ambanda paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata Prabu Durgandana weladalah. Maning jajalan gugu karepe dhewe Susarman meso durung kapok wis tau tate dipikut dening adiku sak loro ya kuwi kencaka rupa-rupa kenca nanging dinemune dina iki mbok menawa bakal ngudi tuwuh males lara wirang ingkang sinandhang dening Susarma Nirvito wonten timbalan papakno para wadya bala Trigarta yen pancen Ratu Trigarta Prabu Susarman iki maju ning pabaratan aja ning papake kejaba amung panjenengan ingsun nun ngesta kedhawuh nyuwun pamit madhal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Nirbito. Pun dadi perang gayenge ora jamak-jamak. Dadi perang gegempuran. Wah, sampeyan nek meresani jan wah sereme ora jamak-jamak. Patih Nirbita pethoke tumenggung loro saking negari Trigarta. Perang. Tumenggung sampeyan gawa tombak kabeh, Patih Nirbita gawa godha tombak di sendal tutuk godhane. Wah, werna-werna pokoke. Enten sing keneng malah enten sing keneng tombak, enten sing ketiban godha. Kabeh blasah ning wangune sajake. Kaya barisan negari Trigarta menika gendera iblis alat trajange dhewe karepe dhewe. Kayang ya, Kak. Heeh. Kaya-kaya ming-ming sepele. Ki mau wis dadi kaca benggala perang gedhe kok. Ha iya. Arep ming kaya dus loro. Heeh. Ning bayangane wong delok iki wis ngeri lho kok. Ha iya. Halo sing ning pinggir panggung kowe nganti meringis-meringis. Mbayangke do bacok-bacokan. Ha iya. Prabu Susarman wis maju. Ayo ditonton menang sing endi? Yo. Swapati Susarman Susarmo ya dasar para nyata tanpa buang layang penantang kowe ngepuk perang negara ing Wirata ratu jireh getih wedi mati ais rasaku kean bebangal sing baku iso malesku dituwuh rasaku duk nalika semono kowe sik kelingan nggonmu ngerang-ngerang karo Prabu Susarman persasat entek amek kulang golek saiki dina iki kekuatanmu wis ora ana kencaka rupa-rupa kenca wis mudhar. Kowe ora duwe senopati. Kowe ratu tuwek keklek. Bondo tangan mula gawe pengeram-eram negara Wirata mati dari aku. Yes!
Susarman, tandangmu kaya ora ngenehi kalodhangan karo aku. Aku ki wong tuwa, tandangmu uraan kaya ngono. Ora sandataku iki gunung nem sampo guna ayo. Wong perang ki golekane mung menang. Ora sandatak nganggo wektu-wektu apa, pokoke kowe tak pikut dina iki ora bakal iso nglawan. Ayo culno aku. Culno ayo. Adu ato sing balung mleting kulit tanding yudha karo aku. Ijen padha ijen. Apa rumah sama aku kerubutan? Iki mau ijen padha ijen yo mung mergo kowe iki wis tuwek. Kowe iki wis tuwa. Kowe ora duwe kekuatan, ragamu wis loyo, ototmu wis kendho. Ning rumah samu kowe kaya yak-yak kaya nom-nomo, kaya isih duwe kekuatan. Ayo culno aku piye? Culno aku. Wong wis kepikul kok tekan ngeculke iki piye iki? Aku culno tadu arep karo aku. Kowe yen wis kalah rasaku ki ana omongan. Dina iki tak bondo tanganmu, tak krincung sikilmu. Tak seret nganggo kereta, tak ubeng ke alun-alun negara Wirata. Men kawulamu dawara yen ngayom karo ratu sing wis ringkih kaya kowe. Taleni neng buri. Taline tak taleke nganggo kereta. Kereta iki arep tak ubengke. Alun-alun negara Wirata. Kawulamen padha weruh. Kawulamen padha ngerti yen to padha ngayom marang ratu ingkang ringkih. Ratu ingkang wis ora pantes dadi pengayoman. Ratu sing wis tuwek men kari ngenteni le modar sok kapan sambata. Heh Ratu Marswati. Iya Dimas, aku ingin merapto ning pejagalan. Ojo kaget Yayi. Ning opo? Balowo, uruhanamu ya Yayi yen to dina samengko negara Wirata geger. Geger mergo opo? Mergo ketekan mungsuh. Mungsuh saka negaring Trigarta kapandhegan Prabu Susarman. Mongko siadi ngerti yen to senopati ya kuwi gustimu. Gusti Patih Kencaka Rupa lan Rupa Kenca wis padha tekaning pati. Mula ora aneh yen to negara Wirata wis ora duwe kekuatan lan sumurupa Yayi. Yen to dina samengko sinuwun Prabu Matswapati kepikut ing mungsuh. Kepikut dening Prabu Susarman dirang-irang ana ing alun-alun negaring Wirata. Gustimu Prabu Durgandana ditaleni kereta tumuli kereta dilakokake mubeng alun-alun Pekasan disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Balawa, nggih. Pun Kakang Prapta ana ing kene, sayekti nyuwun pambyantuning Siadi. Prabu Matswapati walana saka bebandan mungsuh sirnakna Yayi. Wah, wi dudu gaweanku. Gaweanku ming tukang jagal kebo sapi dadi darane wong kraton. Yen aku mbok dawuhi jagal kebo sapi pira cacahe sedina tak rampung ne. Ning wiwit dina iki Balawa dudu prajurit. Aku ming tukang jagal dadi perkara perang kuwi dudu urusanku. Dimas, opo? Si Adi kuwi saiki mapan ana ing ngendi? Wirata.
Prabu Durgandana kuwi sapa? Nalindra Wirata. Tumrap Siadi kuwi apamu pengayom aku? Kena ngapa Siadi minangka dadi kawula negara ing Wirata kok ora gelem ngrewangi kelawan negara ing Wirata ingkang ketekan mungsuh saka Trigarta? Pisan meneh rungokno. Kuwi dudu gaweanku. Kuwi dudu perkaraku. Aku mung tukang jagal kebo sapi. Yen perkara perang kuwi perkaraning senopati perjurit. Dudu perkarane tukang jagal kaya aku iki. Tur meneh yen to aku nganti ngetok ning alun-alun. Nek nganti kadenangan dening telik sandining Kurawa. Pandhawa kudu nglakoni 12 taun buangan meneh, setahun dadi wong umpetan, 13 taun dadi wong sengsara. Mbarep kakangku. Apa isih kurang nggonmu nyengsarake adi-adimu? Apa isih kurang nggonmu nyengsarake dulur-dulurmu? Aku haru jelamprung karo kembar ming wong melu nang kecipratan dosamu. Kowe mbiyen tak elekke aja sesukan dadu ning kowe mbrung kowe ngeyel. Dinemune kahanane kaya ngene. Apa isih kurang nggonmu gawe sengsara uripe Balawa sak sedulur? Wah. Ya bener kowe mbiyen nuruti karo karepe kadang tuwa. Sing jeneng kadang nom ki ora gak kena gawe gelaning kadang tuwa. Ning sesa-sesa kudune mbok petung. Sing mbok lakone kuwi bener apa salah? Kowe nggunakake bener ning benermu dhewe dudu beneri sing sejati. Mula ora aneh yen kowe ngibarate kaya dene rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Sing mbok ajak adimu dhewe. Sing mbok lepeti dosa adimu dhewe. Saiki kahanan kaya ngene. Wah, kowe ora iso ngrampungi dhewe, pendak-pendak kowe menjaluk tulung, pendak-pendak kowe menjaluk tulung. Yen carane kaya ngene besok kapan aku sak sedulur iso mukti ngrasake kamuktenke dulur tuwa. Balawa. Owo. Yen ora gelem ora apa-apa ning ora usah. Siadi tumuli paring pangandikan sing kaya ngono matur lawan pun Kakang. Yayi, nadyan satemene ora niat pun Kakang ngerti ento aturing Siadi ora natoni marang penggalihku. Nanging persasat bodro lungit ingkang tumancep ana ing dadaning Puntadewa. Aku ngerti yen kahanan kaya ngene iki kabeh saka aku. Kabeh lelakonku nggonku olah sesukan dadu ana ing negara Ngastina nganti dulur-dulurku kasangsaya uripe ana ing ngalas 12 taun dadi wong umpetan setahun ana ing Wirata. Dimas, nek ora gelem nulungi Ratu Wirata ora apa-apa ning rasane dadak tekan kono-kono rembugmu. Ora usah dadak ngrembug perkara sing wis kelakon. Nek Siadi tekan saiki gelo mergo Siadi melu pun Kakang dadi wong buangan. Matura kelawan pun Kakang dosane Siadi tak sanggane. Kabeh luputan aku ingkang bakal ndodo ning ora usah ngundhamana kaya ngono. Yen Siadi ngundhamana kaya ngono, pangrasaning pun Kakang kaya ora ana gunane minangka dadi kadang tuwa. Sulih wong tuamu ingkang wis ora ana. Jarene aku dadi suling wong tuamu nanging kena ngapa? Wong tuwa kok mbok unek-unekke kaya ngono kuwi. Apa wis pantes? Apa wis trep minangka dadi anak? Apa wis pantes minangka dadi kadang taruna? Wis ora apa-apa, kowe ora maju perang ora apa-apa. Tetep nanggonmu dadi tukang jagal. Aku tak mbudidaya nulungi karo Ratu Wirata. Sekecak ning nggonmu lenggah ning pejagalan ya Balawa aku tak mangkat ngrebut Ratu Wirata. Gusik. Wah, arep ndi? Arep perang. Selawase urip ora tau perang kok arep perang. Nadyan durung tau perang tak wanek-wanekke maju perang mergo aku ngrumangsani diayomi karo Ratu Wirata. Yen aku rumangsani diwenehi urip karo Ratu Wirata, yen Ratu Wirata iki mengko bakal kena apa-apa mestine aku minangka dadi kawulane mbantu marang Ratu Wirata. Ya ming menungso-menungso kaya wong-wong kae sing ora ngrumangsani urip ning negara Wirata ning Ratu Gustine kepikut kok ora tumuli tumandang karya ngrebut Ratu Gustine.
yen enak gelem ngrasake ngrekoso kok wegah ngrasakake kuwi menungso apa. Wah. Terus piye? Ya dimangkat ora. Mangkat endi? Neng alun-alun. Ngopo neng alun-alun? Neng alun-alun ngrebut Prabu Matswapati. Wah, yen ora-ora apa-apa aja tok peksa. Aku tak maju perang. Tak nyilih pusaka tangga teparo ki wetengen kene tak gone maju perang. Wah, ojo. Nek kowe maju perang nek kowe nganti kena apa-apa sing kelangan aku. Aku dudu kadangmu sing pantes mbok sembah-sembah sing pantes mbok iman. Aku wong tua sing ming bakal gawe dalane ngrekoso adi-adiku. Aku ngerti. Aku ki dudu kakangmu sing apik, dudu kadangmu sing becik. Aku ming tansah gawe kapitunane adi-adiku kabeh. Atiku keloro-loro balawa yen kowe matur kaya mengkono. Jebul tinemune tak anggap aku iki iso dadi pengayom ning jebul ora iso ngayomi karo adi-adiku. Wis. Rasa nangis. Aku jaluk ngapura tembungku marahi loro atine mbarep. Rasaku keloro-loro yai. Aku yo iya. Aku getun omong kaya ngono wae. Aku njaluk ngapura. Si Adi gelem mangkat, gelem. Nyen gelem mangkat mangkat to saiki. Iya mengkondak telat. Aja sembrono yayi mangkat to. Selak katriwan dan alindring wirata. Wah, minggiro trajangi dhewe. Aji Bandung Bondowoso Wungkal bener mengantep antep larane pun ing paman satring mandra jajar Raden Gondomono nalika semanten sigra jumangkah Sang Bratasena ya Sang Werkudara manjing telenging alun-alun negaring Wirata. Han manengker gumuruh sanggaring para kawula samya surak-surak nyumurupi ratu gustinipun linarak den mawi kreta dening Sang Susarman nalika semanten kaling semanata ing Wirata Prabu Matswapati parandiri Sang Susarman datan graita lumaraping Sang Balawa nalika semanten matek aji Bandung Bondowoso wungkal bener dawahi kreta lan nata ing trigarta Prabu Susarman. Ajur keretane mati ratune. Sepiro gedhe ning keluputanku aku njaluk ngapura ya Salindri. Dene ora kasembadan nggonku nyuwun pengenteng-enteng saka Kanjeng Rama babagan paukumanmu. Gusti Ayu, sedaya mboten dados menapa. Namung sak mangkangen kula sowan ngersanipun paduka Gusti Ayu. Sayektos namung badhe nyuwun pamit dhateng jengandika Gusti Ayu Dewi Utari.
ingkang abdi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene salaminipun kula mapan wonten negaring Wirata jeneng andika Gusti Ayu sampun ngayomi dhateng jasad kula. Saha kula ngaturaken sepinten kalepatan kula anggen kula leladi. Mboten anuju prana ing penggalih paduka Gusti Ayu. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Salindri ora dadi ngopo. Gandeng sampun rampung sedaya sambutan rincang-rincang. Tumuli sampun paripurna anggen kula nyuwun ninah kelawan ingkang rama sinuwun Prabu Durgandana. Sowan kula ngersa paduka Gusti Ayu Dewi Utari sayekti namung badhe nyuwun pamit. Dinten sak mangke kula kedah nglampahi paukuman tundung kisah saking negari ing Wirata. Mila sepinten kalepatan kula diagung pangaksama Gusti Ayu kula badhe madhal pasilan. Nyuwun pamit nilar negari ing Wirata ing slami-laminipun Gusti Ayu Dewi Utari. Dereng ngantos parisramin Balawacana. Katrenjo praptaning Raden Utara Dumulaja tanpa lapar lan kagiyat Sang Dewi Utari wae. Kakang Mas, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Utari tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng sumengko anggenipun tedhak wonten ing Taman Negaring Wirata. Semunipun wonten perkawis Kakang Mas Utara. Utari, wonten timbalan. Dadohna kawruhanmu yen to nalika semana pun Kakang tinanggenah dejaga ning alun-alun pungkuran negara ing Wirata nanging tanpa kanyono-nyono saka kadohan gumuruh lakuning para prajurit durung wae pun Kakang wis padhake prajurit saka ngendi nanging saka pangiraku pancen wis di rampat dening Nalindring Trigarta ngepuk perang negara ing Wirata saka ngarep lan buri kula kang sangka kuwi tumuli aku ngunduri saka ngalon pungguran manjing telenging taman ingkang wigati amung pengin nganti karo adiku wadon ndak kanthi lunga saka kedatoning Wirata manjing tengahing alas aja nganti adiku wadon ingkang ndak tresnani sira Utari dadi putri boyonganing mungsuh Utari. Kanjeng langit kelap-lapatun lir kinsang ing risang mawe gandrung nuwun sewu Raden sampun dinten kula badhe cawi-cawi perkawis menika jernyatanipun kula ngrumaosi andhap panggenan kula kula namung jejering batur kula menika namung abdi namung gandheng kula midhanget pangandikanipun Raden Utara ing kados mekaten pangraos kula radi anggadhahi raos getun geduwung. Dine kula suwita wonten negaring Wirata mboten sabab saking menapa anggen paduka paring dawuh nedya nganti dening Gusti Ayu Dewi Utari mlajar saking negaring Wirata sanget mboten nginten bilih jejer putra bumi satriyaning negari Wirata paduka menika putra Nalindring Wirata Prabu Matswapati tentrem lan botenipun negari Wirata menika gumantung wonten astanipun para satriya satriyaning praja tuwin manggalaning negari nanging mantemening ngatasipun panjenengan menika sampun dipun sumpah dados satriyaning praja teko negari panjenengan bumi kelahiran panjenengan menika dipun gebak dening mungsuh bari dipun jajah dening Nalendra lian praja teko paduka tumuli mlajar saking negaring Wirata lajeng wonten pundi tresnanipun satriya dhateng bumi wutah getihipun lajeng wonten pundi tanggel jawabipun satriya kados paduka raden dhateng negari ingkang sampun paring menapa kemawon dhateng jeneng andika Raden Utara menapa mboten lingsem putra Nalindra ing Wirata jilih getih wedi mati mlajar saking pengeran manjing wana mboten purun ngadepi mengsah menapa mboten rumaos wirang jeneng andika Raden Utara. Baratno wonten timbalan kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe iki ming derajating batur, kowe iki abdi langentaya, tegese kowe guru joget ana ing negara Wirata. Ingkang satemene kowe ora duwe pangkat, kowe ora duwe derajat-derajatmu mung abdi. Lah kok wani kowe mulang karo Nalin utawa putra Nalindring Wirata. Kowe wani
matur ingkang kaya mengkono padha karo ngias kelawan putra Nalindring Wirata. Kowe ngias karo Raden Utara. Kowe bisa kandha kaya mengkono iki mergo kowe ora weruh laku ning perjurit. Kowe iso kaya ngomong kaya mengkono iki mergo ora ngerti kaya ngopo lan sepiro kae perjurit sing bakal ngepuk negara Wirata saka ing buri. Ora nulo. Yen kowe weruh kahananing perjurit mesti apa ing mbok lakoni tanpa beda kaya Raden Utara. Raden kula nyuwun pangapunten. Jiwaning satriya menika angurbaya tekaning pati menawi kedah tinggal gelanggang colong payu. Kula kemawon ingkang namung dedheple wonten negaring Wirata. Menawi kula dipun keparengaken kula sagah majeng wonten ing pabaratan. Piye? Kula sagah majeng wonten ing pabaratan. Kaya Joko Ngas kowe. Kaya jumuk kabisanmu apa? Isamu apa? Kowe iki mujute wong banci, wong wandu. Kowe lanang ora, wedok ora. Lah kok bakal kowe ing sumbar wani maju ning pabaratan? Soroh pati kowe. Alungur boyo tekaning pati tinimbang kula. Wirang pelajar saking negaring Wirata. Upama aku maju ning pabaratan, mesine aku kudu nitih krata sebab aku senopati. Mongko ora ana wong siji-siji ingkang bisa mangreh laku ning rata perang Kyai Garuda Raksa negara Wirata. Yen panjenengan ing kusir ingkang ngusiri panjenengan ingsun maju ning pabaratan, aku sago napaki kridhaning mungsuh kula ingkang badhe ngusiri jengandika Raden Utara. Gunjang Kancing Langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung iki kreta Kyai Garuda Yaksa kreta perang negara Wirata kasinggihan mekaten Raden. Kowe mau tau tate matur kelawan aku yen to kowe sagu dadi kusir waranolo unten timbalan yen pancen wis niat aja mbok sengguh aku wong jireh ngeteh wedi mati. Ayo larapno aku ning pabaratan ning janji oleh nggonmu mangreh laku ning rata aja lakon dosa nak pet sabet pedang pedhot gulumu monggo kula dherekaken Raden. Saya majeng lampahing rata nyaketi barisaning mengsak nalika semanten Raden Utara dupi mulat gendera genderaning mengsak kagiat kadrungkasan grahita bilih menika wadyabala saking negari Ngastina kadhaing para senopati sigra arsa mandhap saking rata ing pangajap arsa lumajar tanggap sang Wirahanala nyandhak sang Utara den larak wani kagiat putra ing Wirata wau.
Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung pranolo unten timbalan saya lancang kowe saya kewanen karo putra ing wirata ora mulat karo kanan wing atase kowe derajate ngabdi aku mbok candak mbok larak anggepmu aku sak pepadamu nyun mangapunten Raden kula ngertos bilih jeneng andika Raden badhe mlajar nyumurupi dateng barisaning mengsah menapa inggih mekaten sipating senopati nembe nyumurupi dating gelaring baris mengsah kemawon panjenengan sampun miris menawi cara mekaten lajeng kados pundi mangki jejeg adeking negaring Wirata menawi kagungan para satriya satring nyatanipun penggalipun miris satemah maras badhe nyumurupi muncrating marus menawi tetelo mekaten kula ingkang boten remen dateng jeneng andika Raden yen kowe ora seneng kowe arep apa aku nyelametake karo nyawaku dhewe aja nganti aku mati ana ing pabaratan yen perlu aku iso nyelametake adikku si Utari menawi caranipun mekaten sak menika dipun walik kemawon menawi jeneng andika Raden ajrih nyumurupi barisaning mengsah diwalik piye panjenengan ingkang dados kusir kula ingkang dados senopati Pranala Maranos mobang mangaruna kadinatring anggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kini donganing kunglir wuwu sing pini panco ing lha kok dadi malah saya kewanen kowe Pranala wonten dawuh aku ki putra Nalindra inggih kula sampun mangertos nanging menawi paduka menika ngaku dados atmajanipun sinuwun Prabu Durgandana menawi sebab saking menapa dene negari menika katekan mengsah panjenengan boten wantun majeng ngadepi dhateng mengsah mila sak mangke dipun walik kemawon kula ingkang dados senopati jeneng andika ingkang dados kusiripun Pranala wonten dawuh aku saguh ngusiri kowe waton kowe iso ngasorake kridaning putra Wirata nyuwun mangapunten menawi paripaksa kula kedah nyobi dhateng jeneng andika Raden saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Ladala jagat dewa batur mbok antem dadaku sumempel ambegaku ra isa nglawat Pranala ing atase kowe ki ming juru langen toya lah kok tanganmu antep kaya wesi gligit samenika kados pundi pitados menapa mboten dhateng ingkang abdipun Pranala nyatanipun jeneng andika Raden saged kula pikut tegesipun tedah netepi dhateng sumpah ingkang sampun panjenengan ngendikaaken. Aku dadi kusir menika ingkang dados pangandika paduka. Tinimbang tetel kasatriyan jeneng andika Raden Utara kedah dipun leksanan. Yo, yo ayo. Ayo, aku tak kusiri. Kowe madeg senopati tak sawange kaya ngopo ngono bakal tugel gulumu mengko Pranala. Thank you.
ora kusik jane karepmu ki piye? Wonten menapa Raden? Jari arep maju ning pebaratan. Lah kok aku mbok sasmitani kereta mbok lebokake ana ing alas namung badhe mendhet dhateng pusaka. Lho, pusaka apa? Menika wonten sak nginggiling randu alas menika wonten buntelan pethak. Menika wujudipun pusaka ingkang kula simpen. Pusaka mbok papanake ning randu alas dhuwur kae kasinggihan mekaten. Lah terus Gandeng kula Senopati jengandika Raden menika dados kusir. Mila kula nyuwun tulung. Panjenengan kula aturi minggah wonten ing werksa randu alas pusaka menika dipun andhapaken. Sedo. Wranolo, unten dawuh. Aku ki anak ratu ki. Kowe tau weruh ana anak ratu penekan. Mbok menawi nembe sepisan menika namung kula nyuwun tulung menapa inggih? Wonten derajatipun Senopati teka minggah wonten ing werksa ingkang ageng mekaten menika. Wih lah dalah. Terus pun diratin. Menawi panjenengan boten kersa minggah wonten ing randu alas kula ingkang dados kusir panjenengan ing dados Senopati wantun menapa boten. Wis tak peneki, ora usah kokian gunem. Abote ora jamak. Pusaka tak donake iki kok pirang-pirang jemparing, pirang-pirang curiga. Inggih. Ora janjane kowe iki sapa to? Lan iki pusaka saka ngendi? Kula rak sampun matur dengan dhateng jengandika Raden. Kula menika abdinipun duk rumiyin abdinipun Raden Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika sedo, pusaka menika katitipaken dhateng kula. Ora, kowe iki jane dititipi apa nyolong? Ayo Bloko. Inggih, kula dipun titipi. Pusaka pirang-pirang mawa mangka mawa cahya kabeh. Ana pusaka ingkang bedore murup kaya geni menika Kyai Brama Warastra. Ana ingkang cucuke utawa bedore nganti kaya cucuke manuk menika Kyai Harjo Dedali. Keris ingkang mawa obor kaya mengkono menika Kyai Pulanggeni. Pusaka bedore wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Ora nolo, unten dawuh. Aku kok kaya ora percaya yen kowe kuwi entuk titipane Janaka. Saiki kowe prasaja karo aku piye janjane piye critane? Nyun mangapunten Raden, estunipun Raden Janaka menika dereng sedo. Lho. Durung mati dereng. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka sak menika mapan wonten ing dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa sak Pejagung. Wewengkon desa sak Pejagung kasinggihan menika klebet wonten ing wewengkon inggih menika Kadipaten Caturnetra. Dusun Aduarep. Desa sak Pejagung Kadipaten Caturnetra. Inggih Raden Angung nuwun mapunten sampun ngantos ngendika dhateng sinten-sinten. Yo. Yo. Terus kuwi ke bawah keperintah negara ngendi? Negari Jagongan. Negara Jag piye karepmu piye to kuwi? Eyang Kanjeng Eyang menapa paduka supe dhateng kula-kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah, ra tenan to wis batin aku. Oh, ah, utuh bungger. Lah, aku wis batin kawit mau. Nalika aku nyoba nantang karo kowe supaya kowe ngalahake karo putra ing Wirata. Lah kok tok antem pisan dadaku sumempel ora iso ambegan. Ora mempring ing atase kowe iki juru joget. Tanganmu antepe kaya gligen wesi. Oh, putuku Janaka lah kok dadi kaya ngene kahananmu. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten ki mawon anggen paduka nyebat ing wayah
mawi sebatan ing wayah pun Janaka krana kantun sekedap kemawon menapa ing kula lampahi sak sederek menika badhe pundhat ing menika paukuman sesinglon wonten satunggiling praja salaminipun setunggal warsa tetep kula aturi nyebat ingkang abdi menika pun Mrahatnala. Ya ya aku manut karo apa kang dadi aturmu. Sak banjure piye menapa tasih tido-tido jengandika menawi kula madeg senopati. Wis ora, ayo tak kusiri, Mrahatnala. Campuh perang ana wong kang nunggang kereta ngubal-ubal jemparing ing mestine Bisma nitih kereta ning ngarep dhewe mesti ana jemparing kang nyamber kelawan aku lah kok dadi iki ana jemparing tiba ning sikilku kaya ngaturake sembah wih lah dal yen pancen kaya mengkono aku wis tanggap kelanan Sasmita syukur-syukur putu yen isih padha manggyo karaharjan muga-muga yuwana uripmu ning negara Wirada. Lah kok dadi ana jemparing iso ngerok jenggotku resik kaya ngene. Orang nek aja pamong. Oh iya ya wis nggih, syukur-syukur yen tok iki isih padha urip. Yen tok isih padha iso nglakoni paukuman kanthi becik lan tuwajuh. Muga-muga iso mundhak lakon iki lan iso ketemu karo wong atuwamu ing Sukalima. Syukur-syukur nggih, aku bali marang Sukalima. Ana jemparing ingkang banteré nganti ora ngasat mripat ngenani mekotaku meh wae jiglok mekotaku wae ladal jagat wae sane Batara Wayah Tur jagat ora pangling ora ana menungsa ingkang keduga ulah kridaning jemparing nganti prigelé kaya ngono yayi tanteni wahyaning mangsa kala dimati. Trendelo ora ana jemparing kok iso nguculi katrok nek ora wong pinter tenan weh lah wis mundur-mundur Kurawa mundur-mundur. Saking kutha Sang Guru kula yen amutusa Sang Sri Tara ununti balani ngadhawu
kabar sing tak tampa prajurit ingeng bakal anggepuk perang negara ing Wiratasaka pepungkuran bubar maut. Pelapuran ing para kawula, pelapuran ing para prajurit telik sandi padha ngandhakake yen to ingkang bubarake prajurit saka mburi mau anakku si Utara. Nggir wonten timbalan Kanjeng Rama. Suwarganing wong tuwa ki ento nyumurpi marang kahanane anak ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa sarta isa labuh tumraping negara. Kuwi pancen nyata-nyata netepi dharmaning satriyaning Prajing Wirata. Jagat Dewa Bathara. Kaya ngapa bungahipun Rama? Dene aku krungu kabar yen to Utara ingkang isa mbubarake prajurit saka negara Ngastina ingkang mangkono negara Wirata ora bakal ketekan mungsuh. Mergo kabar bakal semebar sak sirnane utawa sak sedane pamanmu Kenca Karupa lan Rupa Kenca ana senopati kena diajokake ning pabaratan. Ya Ki Atmajaning Prabu Durgandana ya kuwi Raden Utara. Syukur nggir, syukur pun Rama melu seneng ta bagus. Namit pasang Kalimantabi tinebina ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun iki kanggo inggih kasinggihan mekaten wigatimu apa sewu-sewu kalepatanipun diagung pangaksami Gusti kula Sang Nata namung badhe ngleresaken dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken sampun ngantos kapiyarsa tuwin midhangetaken dening para kawula. Sak mangke menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau mboten cocok tuwin mboten cunduk kaliyan lampahan ingkang lampah. Mugi dadosna ing kawuningan. Bilih ingkang saged ngunduraken mengsah saking pepengeran wau mboten kok Raden Utara. Namung sejatosipun inggih menika abdi paduka pun Wrehatnala, juru langen toya utawi abdi joget ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Mila kula nuwun pangapunten sinuwun namung anjaki dhateng kanalindran paduka sampun ngantos pinaya ing dening para kawula krana pangandika paduka ingkang boten leres tuwin boten cunduk kanen lampah ingkang sampun kelampah ingkang saged ngunduraken menika sanes Raden Utara nanging Wrehatnala. He kangko wonten dawuh aja dilangap-langap panten bisa muwus. Apa ya ketemu ngakal apa ya ketemu nalar. Ing atase Wrehatnala kuwi juru langen toyo tegese abdi tukang ngajari joget. Lah kok iso ngundurke wadyabala segelas papan? Mongko wadyabala kuwi ora wadyabala, loro saudon telu saurupan. Kuwi wadyabala Ngastina ingkang kapandhikan dening Nalindra Ngastina kang akeh para satriya-satriya senopati ingkang sekti kalintang jayaning perang. Lah kok mengko tandhingi karo wujuding wong wandu sing iso ngundurake wadyabala saka nang Ngastina. Apa kira-kira aku percaya yen aturmu kaya ngono kuwi? Nyatanipun ingkang kelampan kados mekaten. Kula estunipun namung jagi dhateng asma paduka. Samun ngantos asma paduka menika banger bacin. Krana paduka ingkang paring dawuh piyambak ingkang boten leres kaliyan kasunyatan sinuwun. Monggo klaturi naliti priksa dhateng lampan menika dhateng para kawula. Samun ngantos sak mangke asma paduka menika asor krana pangandika paduka ingkang jatosipun boten nyumrepi tuwin boten ngawuningani piyambak nanging dapur namung kanthi alandesan kabar menika kala wau boten sae kedadosanipun sinuwun. Semana glag-glag iki manusmaning jajalanan menungsa ora tata ya dapurmu kuwi. Lah kok dadi kowe malah saya wani karo Nata ing Wirata Prabu Durgandana. Kowe malah saya ngias karo Ratu ing Wirata Prabu Matsupati. Apa mbok anggap aku ki reh-rehamu? Apa mbok anggap aku ki andamu? Kowe mung lurah pasar wis nerwili kaya glojogan nerwete kaya bethek semu nembe pategalan. Aku ora sudi nyawang dapurmu, Kangko. Oh. Salindri, wonten dawuh sinuwun. Kowe wis pamit karo putraku Utari yen to bakal ninggal negara Wirata. Lah kok isih sliwar-sliwar nang kene?
malah kowe nadai getihe kang kowe ing metu saka ing cangkem. Ora sambut tadai. Mutar mbok men kanggo. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi rah menika ngantos dawah wonten ing jrambrah negaring Wirata. Menapa ing badhe kedadian wonten negaring Wirata. Rasakake kan gelem tanpa guna ya kelunga. Kanggo kuwi kowe lunga aku ora sudi nyawang dapure kanggo kuwi. Ngestakan. Oh. Ngopo Sora? Lah kok dadi kowe ndungkul ana ngarepe wong tuwa mongko pojok ing netramu kembeng-kembeng kaya ana waspa ing bakal tetes saka netramu Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Estunipun kula nandhang kalepatan ngantos mekaten kedadosanipun. Kula mboten waloka dhateng jengandika Kanjeng Rama Gusik. Blaka bab apa? Estunipun menapa ingkang dipun aturaken dhateng dening pun lurah pasar kangka menika kala wau apan kepara saestu. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Apa dupe kangka karo kowe iki cedhak? Apa dupe Wratnala karo kowe iki caket? Tumuli kowe ngewangi karo kawula utawa batur kang aran Wratnala. Mboten babar pisan mboten. Menawi dipun gagas mboten badhe kasembadan Wratnala menika badhe ngunduraken mengsah saking negari Ngastina. Nanging menawi kula mungjo atur ngersa padhika Kanjeng Rama menapa Kanjeng Rama mboten kagiyate nggalih. Apa kang dadi aturmu? Menapa dipun aturaken ngangka menika apan kepara saestu tuwin leres. Lan nuwun mahapunten Rama. Wratnala saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina menika mboten nama aneh lan mboten nama mokal. Kok bisa? Kula nyuwun pangapunten Wratnala menika sesinglonipun wayah paduka pun Arjuna. Loh, Wratnala kuwi janaka? Kasih. Ah, mati aku. Aduh. Oh, wah. Aduh, mati. Utara. Kok kowe ora omong mau-mau to Utara? Lah kok dadi wis kahanan kaya ngene kowe lagi matur. Aku wis kewirangan, pun Rama wis kewirangan kowe lagi matur. Iye, krana adri wasi wisaning perut jeng Wirata. Adri kan paduka Kanjeng Rama. Wratnala mau janaka. Inggih. Ingkang saged munduraken mengsah wayah paduka pun Arjuna. Wah, mati aku. Lah yen ngono apa ya cocok panggerbaning rasaku yen si Kangko iki mau Kangko menika wayah paduka pun Untadewa Salindri menika wayah paduka pun Wara Drupadi Balawa menika wayah paduka pun Werkudara Tripala Dama Granti menika wayah paduka pun Nakula Sadewa Kanjeng Rama. Wah, jan wis. Puntadewa Werkudara. Jan apa kowe nanti? Aku arep ngucap kepiye yen kahanane kok ya ngene. Untadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang Werkudara. Nggih.
Arjuna ulunan paring adaw. Nekulo sedewa. Iya wonten dawa yang. Iya wonten dawa yang. Drupadi. Kulo wonten paring adaw Kanjeng yang. Wong tuwa sing ora mawas. Wong tuwa sing ora awas paningaliku ya ming wong tuamu Wirata, eyangmu Durgandana. Lah kok dadi sak suwene setahun aku nampa suwaning putu-putuku nganti aku ora weruh, malah akeh tumindakku sing gawe laraning atimu, sing gawe laraning lahir lan batinmu. Unta, wonten paring adawu. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura saking nglakon kiki mau. Eyangmu wene ana pangapura, yen to nganti sira ora menehi pangapura marang eyangmu. Lelakon apa ing bakal sumandhang ngene negara ing Wiratamba, aku ora bakal bisa gagapi lawan lelakon ing bakal tumiba. Inggih. Kanjeng Eyang mboten wonten raos ceceking manah kula. Nggadahi raos dhateng jengandika Kanjeng Eyang ingkang mboten sae. Sedaya kula lampahi kanthi tuwaju tuwin linambaran sabar tuwin ikhlas. Sampun gadahi raos menapa-menapa Kanjeng Eyang malah kula ngaturaken panuwun dene kula sampun pinaringan wekdal umpetan setunggal warsa wonten negaring Wirata. Wah. Ha. Aten-aten menungso kok kaya kowe. Wis dilarani, wis digawe bingung, wis digawe kaya ngapa laraning atimu upama kowe menungso lumrah. Mesthine mesti bakal nyaur lara wirang kelawan nalindring Wirata. Nanging gandeng pambegamu kaya ngono, ning tumrap aku kok isih duwe rasa gutang lan duwe rasa utang karo Pandhawa. Kepareng paduka Kanjeng Eyang, gandeng samengko Pandhawa wis pundhat nggone nglakoni paukuman lan wis kumpul ana ing negara ing Wirata. Putu, samangsa-mangsa ana kreket lan karekat Pandhawa bakal njaluk negara Ngastina sak kukupane marang panguwasaning para Kurawa. Aja ana ingkang maju ing Senopati kejaba. Putra-putra Wirata aja ning kang madeg senopati yen durung entek anake Prabu Durgandana.